Lah, boleh ketemu. Ayo malah saya. Aku di pedot sampai tri sopo. Trimo mundur timbang loro ati. Aku koncone mau di pedot ini kok malah joget-joget. Awakmu yo melu joget. Ayo, serius. Karena saya sopo? Tata sopo? Tandur pari jebul metune malah suka teki. Wes pandem. Ya. Tata sopo sing temen ta? Ayo. Tata sopo? Mau negesi. Jenenge ku Tata. Tata. Alif Tata. Wes. Bagi wis dia. Dina sepo ngene. Oh, kabeh. Aku wae aku. Mana baca? Yo duwe tak normal ra aku wis sama. Di mano? Duwe ta. Sampai jangan di mano. Yo kan duwe nek kan duwe di mano. Iku lho. Sopo iki? Sopo? Arek di sana di sini. Arek iku lho. Beli. Beli aku dewe iki. Iya. Sopo ya setak? Kok mosok anu rek? Yo kok ini nang jane malah. Iku lho. Apa? Kela. Kelangan iso niki wes kelangan kembang langsung. Wes, apa pesen kon iki? Si. Wong aneh. Opo banget terus aku dah. Lek aku iki sampun gak iso turu. Mikirno iku lho sapa? Sapa iku? Arek ini iki lho. Kene di mana? Arek iki sebelah kene iki lho. Sebelah. Papannya lho, Pak. Sapa? Sok iku lho. Iya. Sapa? Iya. Terima nasibmu, arek-arek sing gawakmu ya wis ben. Ya. Wis aku arep pamit, arep kondangan ya. Kon rabi ta? Enggak. Kon nganggur rabi. Aji, enggak kondangan. Saiki ta? Enggak. Lho gak bocor. Kok tak
gendeng. Behind the scan gendeng arek iki.